Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruci-ruci jendelane kamar kepiting tremu keprungu tumetesing banyu ing patusan aku sendiri ing paturan ke arah slatiku kanthi sing tresno pinareng
sepine wangi tentrem tintrem rasane pangrasa sumringahe panyawangmu prasasat melesi atiku sing ageng kebesan udan kang nyirami pategalan kareng nalikane pajar esuk nyumirat madangi pareten trenggalek anget tak rasa kaya setresnamu ing sewengi kae kan nyirami pategalan kareng nalikane pajar esuk nyumirat madangi pareten trenggalek anget tak rasa kaya setresnamu